Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wirujeng enjing pucah-pucah. Iki ketemu maneh karo Guru Indah Pramuwati ing pembelajaran Basa Jawa kelas 8 ya. Wingi Selasa mburi kae Bu wis maringi materi pupuh gambuh tegese padha 6 nganti tekan 17. Iki susulan sing durung diparingake yaiku padha 3, 4, lan 5. Ayo sadurunge tak wiwiti bebarengan ngaturake puji syukur marang Gusti Allah sing Maha Kuwasa supaya apa sing ditindakake rancak ora ana alangan apa wae. Ndedonga kawiwitan. Cukup? Nggih. Lanjut. Serat ulang rehi apa to cah tak terangke sepisan kasih ya. Serat ulang rehi iki dianggit dening Sri Susuhunan Pakubono kaping 4 kan ki ancas utawa tujuan paring piwulang marang manungsa embuh iku enom apa tuwa. Kang isine ya iku larangan marang manungsa aja nganti duweni watak adigang, adigung, adiguna. Pupuh gambuh ing serat ulang iki cacahe ana 13 padha cah. Sing wingi minggu mburi kae wis diterangake malah padha 6 nganti 13. Ora apa-apa, gandeng padha 3 4 5 durung mulai iki langsung diterangke buri. Ya, engko yen wis rampung banjur katek no meneh cateten kanthi bener. Mula kanthi serat sinau serat ulang reh pupuh gambo iki siswa-siswi kan kudu mangerteni tegese tembung-tembung ing tembang mau supaya bisa ngetrepake ana ing madyan ing bebrayan. Ya. Minggu saat durunge meneh saat durunge PTS kae bocah-bocah wis mangerteni ya padha siji loro. Gandeng ke apa itu kesusul karo PTS DC mula iki foto 3 4 5 lagi diparingake buri ya. Nah foto telu coba katek ke ya pitutur bener iku saya tine apan testini bu apa tetep se ajaran utawa piwulang kang bener iku wajib dinut utawa ditiru. Bacetake padha telu, nadyan metu saking wong sudra papeki. Senajan pitutur iku asale saka wong sudra iku sakastane ana ing Bali kae sing paling iso dhewe cah wong ora duwe. Lamun becik nggone muruk, iku pantes sira anggul. Jadi nanging menawa becik anggone muruk utawa mulang utawa ngajari kuwi patut mbok nggo. Ya. Terus bajete kang padha papan. Ana pocapanipun ati guna ati kang atikung. Pan ati kang kita ngati kung pan isti ati kuno ulo iku telu pisan mati sampyo tegese ono unen-unen atau paribasan mupangat atau kegunaan kekuatan lan keluhuran kekuatan dilambangake kawan kidang. Dene keluhuran dilambangake kewan gajah. Mupangat dilambangake kewan ula. Nanging telu-telune akhire mati bareng. Terus foto kang nomor 5. Si kita ngambekipun ngandelaken kepat lumpatipun. Pansi gajah ngendelakan ke nganggil. Ulo ngendelakan iku mandine kalamun.
Nyakot. Kang tegese kidang iku minangka kewan ngendelake banter anggone mlayu. Yen gajah ngendelake gedhe dhuwure. Yen ula ngendelake wisane, wisa iku bisa nek ana basa Indonesia. Upas. Ya. Mandine kanthi nyakot. Nah, lima podo. Telu papat lan limo catekno sing temenan banjur catetan ing bukumu catetan yen wis rampung fotonen lan kirimno ing Google Classroom kene kanthi klik diserahkan tondo menawa kowe wis nggatekake video pembelajaran iki. Oh, sate. Cukup sampe ini ya, Bocah. Ketemu maneh ing pembelajaran basa Jawa minggu ngarep ya, bocah-bocah sinau sing sregep. Muga tansah diparingi karayon dening Gusti Allah. Amin ya rabbil alamin. Tetap semangat lan tetap jaga kasarasan. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.